Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocok Walasing 117, guys. Selalu admin ingatkan bagi senonton video ini, ojo lali sabrek, like, lan komen aja admin semangat bercocok ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Lagi ceritanya mari diusir bojo toko oma. Gara-gara tuku mie ayam malah sing digowo bakule. Rondo pisan bakule. Wes selamat ngamuk-ngamuk mending kemah. Nah iki proses lagi masang omah ngawang, guys. Nang ndukur bendungan karang kates. Tak cangkruk isasi dhisik, gano kopi, gano rokok, cangkem pahit tak ngombe banyu bendungane gak popo sing penting sehat. Muter-muter ngene lho, cek cengok-cengok titik. Nah, seperti kata pepatah, urip iku abot, dirombengne ae lumayan. Nah iki jenenge kotak warisan lur, turun-temurun tekok jaman Majapahit. Aku dikei mbakku, soalnya peninggalan bersejarah, delon kuncine wangel tenan. Angel, soalnya kudu kunci Inggris, kunci Mesir iki, ngelu aku sampean. Aku mang buka lawang iki gak kenek-kenek, sepisan kenek lah kok tembus pawon. Apa sih isine? Alah tibakno semprotan manuk. Wong liyane kerja ae, kerja terus soge ora. Pisan-pisan piknik ngono lho, dolinan perusutan koyo ngene iki contone. Gak apa-apa katok suwe, sing penting bahagia.